bahwasanya dadine anakku uga gumantung karo wong tuwa sing gulawentang, wong tuwa sing ngopeni. Oh iya esoke dawuh. Heeh. Ayo. Terdiri diangkat dari gedung Niken Sanibri. Oh, maaf. Luar biasa ya, luar biasa. Ini besok nek orang terima pada malam hari ini mengko gedung Niken Sanibri iso gabung meneh karo anake dhewe. Oh, maaf. Tanggal piro? Tanggal 28. Oh, 28 Agustus iki. Heeh, mbok menawa penggemar engko keparang nyusul ya tanggal 28 ana endi 28 Agustus kuwi ana ing Balung Gebang Gundang Kabupaten Nganjuk. Oh ngono ya karo bentuk Niken Sanibri meneh. Nek ora marem tanggal 29 yu Pakde Bokde Mbak-mbak Mas-mas